Hadi Brojo Musti nyun sandika dawuh Koko Prabu sedherek matur ngaturaken sembah pangabekti mugi katur kunjuk Koji keblajute Wonegara Ngamarta ya Adi nganti sumping iki dina cinipta dadi Badranaya lamulane sisan kore jati apaya tutna laku cantrane rakamu Braja Kumara senggo iki dina klampis ireng Badra gak diwah tak obrak-abrik Adi kula aturi kantun pinarak monggo kula dherekaken Kakang Prabu kawin kono wong anom yaya sinebut jalma kang utama katonira ya nyempyar wiji karo ayo satara putra sekabat saking Guwa Pengalapan Tribahwana ingkang wonten Jumantara pembatosing Tribahwana sisan kerejati apa tak bebelo marang wong tuwa ibarat aku maju perang mati ing gendera perang aku ora wong dagang ora rugi wah Tribahwana sederengipun mayang-layang ngiringaken cipta menahan babat Sanga Raden Tribahwana kocap kacarita sareng Tribahwana ningali santri lampah ira tikang onjotan campuh dalawan pinanggul Sang Prabu Braja Kumara
tulodo ayo kanca do tumandang kolopis kutul baris jurampak bareng rempak kolopis kutul baris jos Allah dialah bener-bener kon iki dina aku sing bakal mangkat nyang negara Ngamarta sing upadi Badranaya ida mungsanane kono sanatriya sing alang laku jantrang jeneng sapa asmamu sapa iya nek kurang tambukan wong kaya aku putra kabat saka guwa pengalapan tribah wono kang dadi aranku balik sapa won Ratu Mijil tawang gantungan brojo sengoro kang dadi aranku brojo sengowo-ruwo kudu balik so ngarsani tribah wono iki dina Ponokawan negara Ngamarta ora ana mula yen kena tak iling tak jum sarana apik kudu bali so ngarsane tribah mono ladialah wani kaya mangkunu iso uga tak baleno ngajalmu keparat kon mati dening aku kon aduh mati aku
kinurda kelawan Sang Prabu Brajasemara. Pandhita mijil guwa pengalapan boten waget unggul tandhingira. Satya kalih perkawis pasrabanga dhateng ngarsan Gusti kang amung tuwuh. Oh iya tah, mbok menawa patiku saka Braja Kumara aku mung pasrah apa kang dadi kersane Gusti kang Maha Suci. Lan sedurunge kabudut kersane Gusti kang Maha Agung, ragaku sisa jati lemah balik ana lemah kang suci yo. Nadan saka jat angin bali ana angin kang sampurna. Nadan saka geni lan angin banyu apa ae bali panggon ingkang sampurna aja nganti ngridul aku sing bakal sungarsane Gusti kang amung tuwuh. Kocap kacarita jati kesuma sampun dadosan kersane Gusti kang amung tuwuh ngantos raga dawah wonten Bantala. Bebasan yang bebrengkas mendat biting lingkap godhongi wigar badar. Ki Lurah Badranaya lan Raden Nakula Sahadewa latining tribawon wigar badar mangundi wangsa klawan kananing Besut Putra Klampis ireng. Oh domung sare jeneng para Kakang Semar semengkoni asma Begawan Jati Kesuma uru kaki kae inggih sedherek matur Badra ngaturang sembah pangabekti mugi katur kunjuk. Iya Kakang tak trima puja pangestawane Kresna para kanrima. Ya nggih kapundi wonten inggilipun mustaka ndadosaken jimat reang jomblo ngoten. Ngatur sembah ngabekti kula nggih ngoten ndara ngatur sembah ngabekti. Iya Bagong lan Besut tak trima puja pangestaning para kanrima. Nggih kapetawan ing mustaka ndadosaken jimat kula nggih sami-sami ndara. Kakang dadi semengkoni asma Jati Kesuma para klan Adinakula klan Sahadewa iki kaya apa sih critane Kakang? Ngeten ndara. Gusti kang amung tuwuh pancinipun mandhapun satunggaling wahyu katentreman utawi panca dharma. Lah kula katitipan saking Gusti kang amung tuwuh kathah para ratu, kathah putra ratu ingkang ngersakaken wahyu menika. Lah kula nyelametaken dadosaken wahyune para Pandhawa niki ndara. Oh, dadi kaya mangkono ya Kakang urung nggih ngaten.
Mila kula nyuwun pangapunten. Lah saiki sapa Kakang sing gelar asma Braja Kumara kan Braja Sekti iku? Cobi yen tapake Cakra Mahaglan mengke sinten dados yen kan Ratu Saka kahananing tawang gantun triman Cakra Mahagilingan endek dodon dulu jan ketrajang gak ban adel tak sembah kan ider-ideramu kawin kono wong anom gaya sinebut jalma kang utama kingklong tumpakan kraya saekor kantong bolong adikku nyebrang dinding goyang Semarang ayo Sureki Utama Kakung Sureki cilik utama temen kakung arane lanang ledug sinandung maur panas gumatel gatel ana ya iku ora ana ya iku pembato sing Sang Prabu Braja Kumara kelawan Braja Sekti oh iya tah dijajal tak taman kanggo dodoku sepiro kalungitaning para Pandhawa iki wow gocap kacarita Prabu Braja Kumara Trajang Cakra Mahagilingan bebasan tiang bebrengkes pedat bining wingkap godhong wigar badar Yitmodasa muka nini permoni Braja Sekti wigar badar para satagra wangsul dateng negari Ngastina
balik dhewe Bagong. Culno Gong, culno Gong. Sik tah. Koni gak pisan pindho. Gawe sengsara Ndara para Pandhawa. Aku culno Gong, tak balik dhewe nang Kahyangan Setra Gandamait kok sik tah. Balik yo balik dik wong ngono ae yo. Gong, kono kurang ajar gremet-gremet lapo sing gremet dengkulmu ngono ae. Iya, kon kok tak perekes lho. Apa rek gembuk iki, Mas? Gong keri, Gong. Keri apane? Gong aja ngene ta, Gong. Aku tambah apa? Adem-adem lho, Gong. Adem, Gong. Wong kebate ya apa? Lah iya yamene lho. Ya cek eling kasmono ngendangi aku ya alhamdulillah ya. Cepel dia. Mbak Dino Gong, aja kok keri Gong. Keri apane ya? Lho, kotange wabah tumbah. Aduh, Mbak. Oh, barek genjel-genjel kok padha ya. Gong, keri Gong. Temen Gong tak balik dhewe Gong. Si tadi duwi luke lho pokoke. Alah diluk pokoknya. Gak apa-apa pokoknya. Gong, kurang ajar. Salahmu dhewe kok nek metu kok kono iya gak apa. Kon ben ngono ayu asline. Wis dadi royo tapi elek ngene iki lho ngono lho. Ayo. Enak ya mene nyekel apa kok. Lho aduh masalah. Aduh. Gong keri Gong tulno Gong. Aku tak balik dhewe Gong. Loh, masalah penilai pedot ada ya begamo rek masalah rek Anoman balekno yitma dasa muhlatur kantun pinara Gusti.
Yana mangun curing Kodhe kira simbar jojo Bubuni ronggang sirsena swaraning gajah sima barong Tanjung Perak Adisena iya Slideng kakakku nimbali adikmu Sena iki mau mertandakno yadi dadi sing danglar asma Jati Kesma Gasip kejaba Kakang Semar Adinakluk lan Sahadewa lha dene Tribahwana sing gelar asma Bagong lawan Besut lha dene Braja Kumara Sena Gasir kejaba Nini Permoni kelawan Yitma Dasamuka sing dibalekaken yiku rakamu Begawan Kapiwara kelawan Mangundiwangsa lah dening Braja Sekti Gasir kejaba para kadang para Satakra bali negara Ngastina lak ngono ya Kakang Semar urung ngestakaken dawuh dadi Sena lakon iki bektine Kakang Semar kan Pandhawa Sena mau Pandhawa iki apik mula nganti digolekno ilmu dikokoi kelawan Kakang Semar diwulungno kelawan kabeh dulur para Pandhawa iya deng aku matur sembah nuwun dina perjeh iki iso ngirakno kelawan iku momongane negara Ngamarta kakakku mula diseni genter kelawan pater mudune Wahyu Pancadarma utawi yiku katentreman mudhun negara Ngamarta kakakku pancen dasar kapara nyata Sena lan meneh Sena iki waktune salat subuh ya Dik ya ayo ngurmati padha padaning njaluk gedene pangapura ngarsane Gusti Kang Maha Suci se mudune Wahyu katentreman utawa Pancadarma dianak pesta Raja Mina ana kraton Ngamarta ngarsane Yai Sami Aji duh Yai Sami Aji sumangga kan pesta Raja Mina negari Ngamarta Sepatah
surya rentak nyunaraken cahya nira waya esuk sengenge oh iya sampun cekap anggen wiritan sedaluan babar lampan mandhaping wayu katentreman inggih sinebat panca dharma panca lima dharma ateges angsal jan Gusti Kang Maha Kawasa kula sungarsane Gusti Kang amung tumandhapi wayu katentreman sumrambawa dhateng inggih menika dusun Salen sak pinunggalanipun ingkang dipun pandheganipun dening Bapak Suyanto selaku kepala desa. Kula sungarsan Gusti Kang amung mugia Bapak Suyanto sak perangkatipun dipun paring rejeki ingkang luwih dipun paring tentrem ayem anggenipun desa. Dipun uja menapa ingkang dados panyuripun den tebiaken saking balak. Panugi kawula ingkang manggeni wonten Kelurahan Dusun Salen Sadoyo pinaringan sehat rejeki luwih dipun sandang dipun padang. Lalu dipun paring sae tanem tuwuh. Lalu slamet dalang kanca Pradoga saha Ibu Waranggana. Kocap kacarita mandhape wayu katentreman wonten dusun Salen desa Salen ingkang dipun pandhet dening Bapak Yanto Kiran Panutup Kayun tumuruping rejeki wonten desa Kelurahan Salen Bangsal.